lemu-lemu anune cilik ngono to. Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes mereng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mindul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cak lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke momo yo. Aduh, Mas. Lih. Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka ora ngira. Pripun? Yogja kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora neng kene to. Ya ora neng kene. Ini tak contohnya Mas. Pripun? Coba. Wong lanang tas ngono lho. Iki wong wedok Lanang kok. Woi, ayo kene lho Dul. Kene Dik, berdiri Dik. Iya. Aku kan wanita gatal toh, jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo, aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kuru nyapa lho. Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Loh kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh, alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembang. Oh, nembang. Bocah kesusu ben kono keselsek. Oh iya. Mas kuncinya Mas, enak berapa? Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gitu, dia lah. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk Lah nyapo, Mas. Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngrayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing dirembuk Melek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora Gathok asale saka telo asik montong entuk iku tambane apa ala gathok asale saka telo lete montong entuk iku tambane apa Dodok wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa Dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas? Kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo. pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah diirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih, Mas. Kalau aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dek Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul. Kalau lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul. Iya, Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu. Wah, urung sampe ngetop ya ambyuk. Ambil piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatine bejuk. Iya lah. Lo ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang. Iya, Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang. Iya, sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu- ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya.
Atos iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah? Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi sopir. Ayo aku tak wedoni nabrak wit bongko kowe. Aduh ae. Balik aku terus to Mas. Jan iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mayit. Mbak nyanyi sih Mbak, aku dintai duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang, Mas. Iya. Ayang, Dik. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang ayang-ayang. Sani ati anandang seni tingelingan hanyang aku kowe aku katresnan Mas wong ayu tak jaluk ojo eleh katresnan pancene tresno iki akeh pacoba. Kenatian dunya ra iso nampa bakal tak coba yen turu kapisan ringkang kuwasa. Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan. Mas musti kandheng ati dongaku siji tresno iki abadi. Oh, he Kasunyatan yen aku sinambi Jodoh luar biasa. Terima kasih bos. Ada Mbak Pintu. Sini, Bos. Iya seneng aku yo. Ayo, ayo. Anjung waras. Ayo dong. Goyang Dik Mintu. Jaga dong, Mas. Ayo yo. Ayo. Yo. Ang mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan. Mas musti kandheng ati dongaku siji tresno iki Tangane buka
Hoi. Hoi, Mas. Pun. Sampun to, Pak. Alah, aku pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di luar, Mas. Niki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan jendrene nyuwun sewu dandut, pop Iya. ngoten niku sae. Ya Campur nggak sari apa-apa. apik. Ya nggak apa-apa iya. Coba nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa, aku kan lama di Cibubur ya gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? kerja. Kerja apaan sih? Angelo. Angelo itu apaan? Angelo. Ya, ini ada Tak totno kok terus blegar iki nyapa lho wong iki. Wah, wis pamitan, mau tahu aja. Gimana Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis, monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat karo mangsamu masih kuwi coklat. Manis kaya madu mangsa. Wonten iki pamuritan apa, Mas? enten anu Mas. Assalamualaikum Mbak Sane. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh nggih no. Kedahe ngoten dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Si Dedang padha rata. Dedang rata-rata. Nggih, ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur. Pepiling ta nggih? Iya, pepeling. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Oh nggih. Minangkati pamburan saking Mbah Marsam. Nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya. Yo, kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. Salat dadi jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumaninah kuwe sampurna yen berjamaah. Luhur lan magrib. Salat saya dingatake tindak mungkar. Mari lan misak karepe. Rayogan dititangke Nyawang apa kok ora fokus? Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ing donya mung sedhela sabar lan tawakal asal sing kuwasa yen kepengin besok ora suara.
sabar langkah-langkah asra sing kuasa yen kabare besok bukan suwarga. Luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika pepeleng. Pepeleng. Mas Yusuf, Dalem Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube pokok channel menika to. Nggih, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genjik. Genjik sapa kok genjik kan? Terus piye kok hae-hae? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning ngono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing ngincen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Dimindul. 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 Apa toh Pak No? Sampean ki piye ta ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus no lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat 7, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No. Kok dicengel-cengel. Pancen nek nang gone YouTube ngono woko ngono. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, ketoke ngalah tapi menang. Ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul. Dalem Pak No. Aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa toh Pak No? Alah senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangkai piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lha wis sebujur bangke kok mesra, mesra kon